Kodi paduna nang adicara gara-gara. Mas, dalem niki wonten malih ingkang gadah oh, damel. Pak Ngadina Nggih. ngersaken apa? Bocah gunung. Bocah gunung Candungan. Nggih. Mangga dipun damelaken bocah gunung Candungan. Pak Ngadina kan minggah mriki, Pak. Cocok napa cocok Bapak Ibu? Nah niku mriki Pak Ngadina. Izin krin nggih kali ibune. Mangga. Kali ibune nggih mboten napa-napa. Ayo ayo. Yo. Nadyan aku bocah gunung. Banget gunungku. Ora usah dadak nganggo bingung. Yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon kepisahan karo aku. Muga-muga aja nganti gawe galak. Adina tinabeka mring rubeda alah ya mas ya mas ya Pundi mas. niki Pak Ngadina jan amleng temen Pak. Pak sinten Pak Ngadina? Ngadina. Pak Ngadina pundi nggih? Mana? Niku seklendean kali nglinting. Oh, gandeng apa, Pak? Jemput apa? Nggih. Tenan apa ora kok dijemput ora gelem. Ndrik, Nun, ibune. Mboten niku. jemput. Ibune langsung mboten. Aja langkah mbok ana piring Monggo. melayang malah. Dilajengaken. Apa kok? Apa kowe ra kelingan